Mawi penjanku kuwi tetep klosuwun.
yen aku mengko gampang lengser kalih buane. Kamu ndur aku wisuda sliramu kenapa Prameswari. Iki yo ora becik. Mongko jeneng Prameswari kuwi ing arep aku wis ngendika pindhane. Yen isih kuwowo pinangka pangembating kawula ing pejajaran ya kawula wanita. Napa aku dadak klesir palungguhane? Mergo saben tak sok timbangan kembat praja iki ora nate gesel lan ora nate. Nun sewu lho Sang Prabu. Jane cara jejer kalih panjenengan iki patut kalih kula. Katon ayu gandes luwes merak ati. Apa kanggo kumalah sintah? Ora ngrembug bab ayu. Nek ayu kuwi gari-gari sing ngarani. Lho nek aku sing ngarani wong loro pindho widodari. Lah nek sing dirembug ayu, aku ora bersih padha ayune. Siji nek kowe ngrembug bab ayu, aku ora bisa ngadili. Mergo tak anggap padha-padha ayu. Ki tenane jane wong stok kene Prameswari to. Leres. Ngene yo. Kula paripun. Nek aku supaya wisuda Nirajita pinangka Prameswari lengser sliramu iki durung wancine. Lajeng benjang menapa Sang Prabu? Yen sliramu mundhut priksa benjang menapa aku ora bisa paring wewangenan. Tak ambali. Iki isih kuwowo. Kembali nggonku jeneng ratu ing pejajaran. Sang Prabu, mawi ngaten sampun cetha cara wong badhe wis katon ngingringani, tur meneh panjenengan wis cetha ing bangsi nembang siladan. Mawi kang mbokku malah nembang sindi, mawi kula nembang siladan. Kula pun krasa Sang Prabu, Sang Paduka Maharaja. Sang Paduka, cetha maip yen owel maringi ngredahi perkara wis garwa Prameswari dumateng kula. Mawi ngaten Sang Prabu Paduka Maharaja kula ngertos sakmenika kula mboten trima. Mawi ngaten sawetara kula titip nyawa panjenengan Sang Prabu. Sedulurmu yen sepakae tak umpamake wong kebulan dadi sakunene wis Kados ngaten. kuwi yo kudu waspada. Mergo pungkasane ngancam titik nyaramu. Tak nganggo swara. Lho. Ngaten kados pundi Sang Paduka. Layang. Ngaten. Mari nyasitan ngancam marang asuhan. Iki mbok yo resep. Sliramu ora pengen. Prajurit, aku ngersakake suwane Gusti Pate ya. Kaget sajroning manah ini kula katimbalan wonten sodal wonten kados menapa. Kak Sarwani nggih. Nalika aku arep rembugan lan garwa. Ana tibane surat. Ini surat tantang iki nedya bakal ngrubuhake negara jajaran
uga ngalap marang Yusuf. Para penantal para dipati kewis kancikake sikil ana ing bumi Pajajaran. Wigatine sira Sumpiji kepyakno prajurit adem mungsuh terus ngidak bumi Pajajaran. Mungsuh kaya ngene ayo padha nyuwun para Gusti dimen Pajajaran lan sak kaulane selamat saka bebaya. Monggo kula dhewean sedaya kala dadosaken tandha pitaken wonten saged kemana. Nalika wonten peranganipun prajurit dhateng wonten ing Purwakarta. Menika maringi berdematang kula. Supados kula makempal wonten ing Sumedang. Piranti dumateng panjenengan Mas. Liripun wonten kados menapa Kang Mas Sekupati. Kowe yo ngono, Dimas. Tenane aku kaget. Ana tandha rasa pitakon. Apa to tenane? Kowe ngumpulake kabeh para bupati saka Brangkulon. Aku tak kepengin ngerti. Tenane ana apa? Yen kowe durung ngerti kabeh tak wene iki. Ya, Apa mula bukaning para bupati Brangkulon tak kumpulke ana ing Sumedang. Kabar sing tak tampa. ya. Pasir Batang Mademung saiki wis padha manungkul wong-wong ing Jajaran. Nah, mula sangka kuwi Dimas, aja nganti wong-wong Jajaran kuwi naklukake awake dhewe kabeh. Yen nganti aku lan kowe bisa ditungkulke wong-wong ing Jajaran, banjur rasamu piye? Kula mboten sarujuk sanget menawi kalampah sedaya para bupati Brangkilen menika tansah dipun asuraken dening tiyang saking Pajajaran. Mila kanthi menika menawi kersanipun Kang Mas Adipati kados mekaten ing mangkenipun badhe kula kepiyakaken sedaya prajurit andan kula tumapak wonten ing Pajajaran Kang Mas Adipati. Ora mung ngono kaporo aku wis utusan salah sawijining prajurit lek sandi menehi serat nantang wong-wong ing Jajaran. Oh ngaten. Wes, Iya, Menika malah dados yen kaya ngono Dimas ayo ketapno ya basa ing Brangkulon. prajurit. Gawe kaning budaling para prajurit ing Brangkulon. Tak berarti kelawan. Jaga Makaryo, Esto Sanjoto, lumaksana makita-kita. Anjo! Anjo! Sepisan menah pintu pas kelawan aja temuli balik ing Kadipaten Brangkulon yen durung bisa mriki kawi balik ing Jajaran. Aja! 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 Panah sendaren kanggo dipasake ana layange. Bener kuwi poin pengarepane Sri Prabu Sripat Gambaran. Lah,
percaya yen suasane nantang wis kuwi. Kanthi unggul bandera telegraf kampet ngkat simpul prajurit sobrang wetan. Yen kena ndak-ndakake